Atur pinenga kunjuk dumateng panjenenganipun pepundhen kula Bapak Jayus kepareng anglos duhungipun putra temanten kakung mugi kasinyetaken sawetawis wonten ing gedhong pusaka awit ingkang putra temanten sakoron arsa hangayahi lampek toto kacara angkusmo pepodo dumateng ingkang ibu dalai neraka sepisan malihipun donga pangestu kunjuk dumateng Bapak Jayus kepareng anglos duhungipun putra temanten kakung sawetawis ugi kasinyetaken wonten ing sangsana gedhong pusaka. Matur sembah nuwun ugi purnang pusaka kasinyetaken sawetawis singgah kala singgah durga mendak kala sirna ingkang putra sangkara mengge kusumaning ayu lupi ainiyah dalang tisang bagus Nur Haris ing mangke wus jenggal saking sasana palenggahan kanthi lampah sesidhukan lenggah amari kluwenten ngasanipun ingkang ibu dalang Rama ing kono inggih Bapak Rasidi dalam Ibu Eni Pujiastuti kepareng nampi pratangpun putra temanten sakara kepareng ngaturaken sumpen pangabekti dumateng ingkang ibu dalang Rama lan ing kono ingkang putra temanten sakara inggih Lupi Ainiyah paring dawuh dumateng ingkang Rama Duh Kanjeng Rama dawuh Kanjeng Ibu ingkang putra kula Lupi sampun nganti garwa kinasih kula Kanjeng Rama dawuh Kanjeng Ibu kula ngaturaken sungkem pangabekti dumateng arsa panjenengan kula ngegono awit saking kamanggula wentah panjenengan Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama saestu kathah ingkang kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan lan wonten ing wekdal menika kula sampun kepareng oma wantun winengku dening Kang Mas Lupi ingkang minangka kegantilane kala Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama sejatine anggonku nampa pangkala abot yoga angin sepira tenan lan sepira abote lamun to aku paling donga panuji marang jeneng sira ya mutik padha-padha nggih awit pun bapa lan pun ibu ruman sami lamun to ing tembene jeneng sira bisa dadi bebrayakan guyub rukun yo nggih lan kabeh kawalaku kabeh manulawan aku mugi bisa katanjakake lan bisa kaestokake nggih Bapak Rasidi jegrek kadya tubuh Sinokerto boten kuwawi paring dawuh ingkang kathah rumasireh ing sawetawis ingkang sedaya kala wau simpan saking rentapa kami miwah pangkulawan para winasis Osaki menika wis paripurna ingkang kusma padune Bapak Rasidi dalah ing Siti Nur Astuti mila saking menika mangklir gumantos ingkang putra sakara sowan ngabiyantara dumateng ingkang ibu dalah ingkang Rama nona inggih Ibu Wahyati dalah Bapak Paino anakku ngger sakara jeneng sira anak jeneng sira ngger Lupi gedhe panarimaku bombong jroning penggalih tunggal sakwise jeneng sira ana ing wektu dina iki ginadang gadang ginala-gala dene wong tuwa sakara jeneng sira wis
kepatyaning mangsa kala bakal lumban mangun bebayang kula tetep kaya jeneng sira guyub lan rukun bebasan kaya dening kula kumepyur pulung katresnamu dhateng ingkang kinara sasa sakanggo kinara sasa ateges jeneng si raja nglirwakake dawuh wong tuwa lan jeneng si raja lali anggonmu gedhekake rasa panarima nyukuri lan nampa kanan kang sunyatan apa peparinging Gusti kang maha kawasa lan jeneng sira urip oleh madya padha muna jasa duweni watak adikang adigung adiguna sapa sira sapa ingsun tegese yen adikang kuwi dene kidang to menjangan kang terpayungi adigung kaya dene gajah kang rusa baune adiguna kaya dene ula kang adiku pase lan jeneng sira duwa urip sing prasaja lan jeneng sira gelem anjang sono marang kulawarga nyang tangga teparo demen bejo urip pira awit ing donya momo tangeh namung to kalamun jeneng sira ora melokake lan ora nggunakake lan sapadane ngawrit mula sepisan maneh pitukas kumarang jeneng sira kalamun landhep aja natoni ya nggih yen banter aja kancangi yen dhuwur aja wungkul-ungkuli tegese jeneng sira ya diwerteke mau aja adikang adigung adiguna sapa sira sapa ingsun mangkono menawa bisa dadi patulan dalam bisa dadi pewarak marang jeneng sira anggono bakal urip bebrayan bisa guyub rukun ayem lan tentrem kasembatan apa sing kagonta ya nggih wis kawis tinggal paripurna kita ngaturaken tata upacara pangadegen liwat Angus Bapapada ing mangkipun jujumaken baipun Bapak Jayus kepareng mangsulake wujuding punang pusaka ingkang angedapi-dapi guna katiyasane wujuding pusaka kang bisa aweh perbawa marang temanten sakara bisa ngregengake pasuryane temanten kakung dan kami ucapkan kepada teman-teman berdua Mbak Manten dan Mas Manten semoga menjadi keluarga yang bahagia sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin ugi kunjuk dumateng sagung para tamu negara Wiwa Putri para putri sepuh aji sepuh sawetawis lampeng tata pucara hubungan dapanipun temanten sakara wis paripurna ing mangke kepareng badhe kalajengaken lampeng tata upacara petik citra pangundutan gambar hadi keluarga Bageng sinten to ingkang kepareng kasuwun berkahipun kasuwun foto sesarengan kaliyan putra temanten sakara miras pantes badhe sinugata dening Pak Menteri Budaya Campursari Paksul Debateng Adimas Hariwi Dodo monggo katur teman-teman jenengan para kadang-kadang Menteri Budaya Larasati Campursari kepareng yoga tarawihipun sagung tamu anjarane lampeng tata upacara pangundutan gambar foto pangabekten sepisan malih Bageng Bapak Paino sinten to ingkang kepareng mertisaken lampeng tata upacara petik citra kasuwun paring cecara dumateng Mas Ari Widodo.